tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku ora ana sliramu pancen sliramu wis ora krasa iwat panjenengan aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setia ngenteni jaline sembuh lewat tambah kangen iki wujud katresnanku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu supilire angin tansah ketekanku rasa kangen aku lara dadaku lewat tembang kangen mung bisa dadi tombo kangen iki nandang goyang rina wengi pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setia ngenteni baline ira manise sembuh lewat tambah kangen iki wujud tresnanku luar biasa wis bendo lenggah dhisik iya gayengi kaya ngene heeh wah jan ayo piye wae nek diiringi karo bocah-bocah mongko sak anak-anakku jan semangatku malah makantar-kantar iya iki kok beda karo padatan heeh iki caos uninga caos atur marang para lenggah nek karawitan iki sejatine ya iki bakale warga laras junior mergo iki nek dong warga laras kuwi dong ora selo kuwi sing sok ngiringi putuku gading ya anak-anakku kabeh iki ya heeh lah kok dadi mula bukane iya mergo sing wis-wis lho awak dhewe tak etung sowan kene iki wis ping 4 iki ya heeh nek sing wis-wis pancen biasane do ngersake pengrawit karo sinden kuwi warga laras ning dilalah bengi iki warga laras kapinujon barengi putuku gading ya mayang dhewe dadi warga laras ngiringi gading terus aku matur lah nek upami maju sewengi pripun Pak nek ngersake warga laras ning para pangarsa panitia mboten lah kudu malam Selasa terus nek upami sanes warga laras nggih kula padoske sing kira-kira gayeng tur ya enom-enom
Nggih, terus panitiane ya ngendika nggih gandeng mboten warga laras nggih tetep dikurangi danane nggih. Iya terus piye? Ya ora apa-apa sidane ya dikurangi 5 yuta. Ning ya ora dadi ngopo nyatane ya gayenge ya kaya ngene mongko ya tak gawake alat sing bawera kaya ngene dasare panggunge ya luar biasa. Wah jan wayang gamelane apik, pengrawite nom-nom kabeh. Wah ora percuma dulur-dulur Mendira nimbali aku sak kanca dasare pengrawite ya enom-enom cakrak-cakrak sindene ya kaya sing dingendikake Pak Bupati mau ya cantik-cantik. Ya ya matur dhisik sing dadi wigatine. Alhamdulillah Nduk, puja puji syukur kunjuk ngersane Gusti ingkang Maha Agung dene awak dhewe saiki wis kelakon sowan meneh ana ing ngarsane para punden lan sanak kadang ingkang lenggah ana ing Mendira Gulureja Lendah Kulon Praga. Ya mula sadurunge awak dhewe iki apa kuwi ngaturake sing dadi wigatine lan ngaturake bab apa wae luwih dhisik awak dhewe uluk salam lan katur wonten ingkang ngarsanipun ingkang winanting pakurmatan setunggal panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Ajuruddin Akbar Esos minangka DPR Provinsi ya sak banjure. Terus kaping kalih Bapak Suryanto SH DPRD Kulon Progo ya uga panjenengane Pak Narwan SE DPRD Kulon Progo ya terus apa meneh Bapak Dukijan DPRD Kulon Progo ya terus panjenengane Mas Joko Mursito SSN Kepala Dinas Kebudayaan. Kok kowe iso nyebut Mas? Ayo bareng aku maca Mas Joko Mursito ki mbiyen kancaku kuliah saiki kok dadi kepala dinas kok nasibku isih begini saja. Ya wah matur nuwun. Iki dirawuhi sing saka Kundha Kabudayan Mas Joko Mursito mbiyen saangkatan karo aku ya. Uga panjenengan Pak Penewu Lendah panjenengane Bapak Raden Sigit Purnomo. Ya, terus panjenengane Pak Lurah. Sapa? Nek iki aku wis tepung apik panjenengane Pak Bejo Santosa. Ya, wingi ning Kaliwiru ya kepareng berkaing lenggahi. Ya, terus Pak Lurah Ngentakrejo. Sapa? Pak Sumardi. Wingi ya nglenggahi ning Kaliwiru. Ya. Terus ingkang baken malih panjenengane Bapak Bupati Kulon Progo. DR Raden Agung Setiawan ST matur sembah nuwun uga diaturake gunging panuwun wonten kersanipun Bapak Kadus panjenengane Pak Nanang Kustiyanto lan ugi ketua panitia utama panjenengane Pak Wasyanto ya lajeng panitia wilayah Bapak Suratnan uga matur sembah nuwun wonten kersanipun pepunden kula Pak Giyono kalian panjenengane Pak Nur Jiman selaku bendara ya Pak Nurjiman ya disebut sing ngaringi dhuwit aku ya padake ha iya nggih matur sembah nuwun dene para pangarsa para pepunden lan sanak kadang ingkang lenggah wonten ing Mendira mriki tasih kepareng dawuh malih kalian cangik saking Sorobayan Sanden Bantul ya wis ping 4 iki wis ping 4 iki wingi keselan ponakanku ya Ki Wisnu Hadi Sugito mergo awak dhewe dilalah ya pas barengi nyangik dhewe ya ora dadi apa. Pisan meneh diaturake matur nuwun ya banjur ujupe kaya sing wis-wis Nduk mau ning nggon jejer ya wis tak kandhake utawa wis tak aturake mengko nek tak aturake maneh ndak mengko ujar ulian. Ya mula iki sinambi karo mlaku ujube apa mengko diaturake karo kancamu sapa mergo iki aku ya dikancani nganggo bintang tamune sapa panjenengane para pundelan sanak kadang sing lenggah nang Mendira kene ngersake bintang tamu ya kuwi anakku lanang sing lenggah ana ing Wanasaba sapa Mas Widi Gareng wah iki lagi laris-larise lagi virale mergo ya arepa yuswane isih semono ning ya cakrak dasare ya baut joget suarane ya apik joget apik nembang apik mongko nabuh gamelan apa wae ya apik
mayang ya iso. Heeh. Dasare ya manten anyar lho piye to? Sapa? Mas Gareng Widi. Heeh. Adoh-adoh saka Wanasaba. Ya, mengko diaturake ya sing bakal awak dhewe uyung-uyung melu nyengkuyung. Diadani merti dusun iki muga-muga warga Mendira kabeh kaparingana kabagas warasan lancar rancak nggone padha makarya lan kegotong royongan guyub rukun uga tansah dilestarekake lan kabeh mau muga tansah ambabar kanugrahan katentreman lan pedukuhan ing Mendira tansah pinaringana bagya reja mulya sukses selalu kangge Mendira ya nek wis diaturake ya terus kari caos panglipur lakone iki ngersake Bagong bangun desa sing ngersake ya sing do rawuh ning nggon aku wingi kaya ketua panitia Pak sapa iki mau Pak Was kalau panjenengane Pak Bendara didampingi karo Pak Giyono merga nalika wingi awak dhewe iki ditimbali sowan ning Kaliwiru Sentolo iki lakone iki dilalah Pak Lurah ya rawuh jebul Pak Bendara karo Pak Ketua Panitia ya padha mirsani njaba terus benjang lakone sing padha Kaliwiru nika mawon Pak. Nggih ning nuwun sewu lho Pak. Kaliwiru kalih Mendira niku tebih mboten. Mergi nek celak mangke ndak penontone padha. Iya, jebulane ya rada adoh, ya wis ra dadi ngopo. Mula ya tenan aku ki anggris muni nyambut gawe gebombong karo pengrawit sindhem nom-nom ngene iki wah rasane jan wah, kaya sesuk bengi kaya isih pengin manyang meneh, sayange ra ono sing ngundang sesuk bengi. Ha iya, ya. Iki kancane saka paguyuban, nek kan apa nek biasane do ngiringi anakku gading ki dijenengi kanca pawenang. Utawa paguyuban pawenang. Pawenang ki tegese munggul pawenang ki Jodipati kuwi lenggahe nggone Harya Bratasena. Ya ngono, heeh. Ning iki gandeng iki kancane tak pasrahke sapa? Tak pasrahke sing ngasta kendang kuwi. Lah ya piye to le ora memet ki? Arep ngarani nganggo warga laras ya wis piye dhewe. Mongko sing biasane ngetutke aku ya ngetutke cangik liya sapa? Adikku Bambang saiki ya mayang ning Monasari kaya Nugroho lan sak panunggalane ya do melu. Iya. Terus ana meneh sing saperangan do melu anakku Gilang neng Wonosari biasane ya sepi-sepi wae bareng malam Selasa kliwon kok do mayang kabeh. Mula terus tak pasrahke borong karo sing ngendang. Le, kowe iki biasane pira nek kanca pengrawit iki biasane pira upamane sewengi kanca pengrawit wiyaga kuwi istilahe 15 juta borong. Yo, gandeng kowe saguh, nek saguh tenan tak naik 17 juta ning golekno kanca. Ah, dadi aku ora mikir. Dadi bengi aku mung cukup mayang tok utawa kari mara jejak. Ya, iki dipandhikani sing mandhikani Mas Galih sing ngasta kendang kuwi, Mas Galih kuwi. Mas Galih kuwi putrane Mas Slamet Gudi. Slamet Gudi kuwi adine kakangku Ki Hadiswanda. Ki Hadiswanda ki putrane almarhum Pak D Timbul Haji Prayitna. Kok kowe iso muni Pak D merga Pak Timbul kuwi nek karo swargi bapakku kuwi ketemune nak nderek utawa nak sanak kaya Ki Catur Benyek karo Ki Sena Nugraha. Oh ngono dadi ya mung mubeng minger. Contone kaya Wisnu kae nek ngundang aku Om utawa Lek, swargi Mastana nek ngundang aku ya Lek utawa Om merga Ki Wisnu kuwi putrane Ki Hadisugita. Ki Hadisugita kuwi nek karo aku pernahe nak nderek. Kok iso nak nderek lha piye to? Ibune Ki Hadisugita kuwi mbakyune kandung Ki Timbul Hadi Prayitna. Mongko Ki Timbul Hadi Prayitna karo bapakku nak sanak. Dadi mubeng minger wae. Ha iya, kandeng nak biyen karang ya anak dalang diolehke purunane, diolehke ponakane. Anak saiki ora jalan ngono kuwi. Ha iya. Heeh. Ya wis, disendrokke Mas. Iki selak do ditunggu-tunggu ngaturi Mas Widi Gareng saka Wanasaba. Iki dienggo pembukaan iki para bapak-bapak panitia ngresake pembukaane Mas Gareng kudu gagah apa jogedan kelana topeng tak upamake kaya Prabu Dasamuka kok ngeyayat kaya ngono ane deloken jogete ayo kanca-kanca
Mas Gareng diri nganggo blendrong langsung buka kendang terang dah luma luma roma roma lum arep kuru kan gagah-gagahke ayo Mas Gareng ayo cok luar biasa luwese lho iya wong ya nyatane arep kuru ngono didapuk dosa muka ya ketok gagah ngono kok ya dalang kok ngece karo dagelan ngece pripun to Mas ambak kaya ngene iki aja mbok diololo paling ora iki jenenge yo mrajake aku lho mrajake wong nyatane panjenengan ya joget ya luas ya luwes iki ambak lho mulai ngomong muni ambak eleko iki joget digagah-gagahke kula mboten matur ambak elek lho ambak ngeyayat istilahnya kuru ayo kuru ki nek kuru ki mongko elek kuwi padha le ngece nek elek ane nyatane joget gagah ya iso gagah tenan kaya Prabu Dasamuka oh aku tak gagah-gagahke mergo sindene ya nom-nom wah dan mulai ya bengi iki aku ketok lewat pripun Mas wis semangat nggon kule nyambut gawe mergane pripun sampean rawuh sepisanan ya nembe niki nggih ten mriki sepisan menika Pak kesan dan pesan kangge masyarakat Mendira pripun jos jose pripun warga masyarakat Mandura menika Mendira oh Mendira ta kene iki Mendira karo Mandura beda Prabu Baladewa nggih Mendira pripun begitu sampeyan saka Wonosobo liwat Purworejo terus tekan mriki bareng tekan mriki rasane sampeyan pripun jos rasane iki jos Pak pripun dilewatke dalan pasir aku ayo witikno kene iki cerak nggon apa kuwi batinku ki aku iki wis arepe tekan desane aku liwat Google Map to Pak dadi apa ki jenenge ya Google Map to jaman saiki to
Wis arepe tekan desane kok truk-truk gedine ra jamak-jamak. Lah iki opo ngono. Sampeyan mboten prisa kene iki rak celak Kali Praga, dadi Nah, akeh penambang pasir. Aku ki nek wis dongan karo panitia, bapak-bapak panitia Nggih. to. Nek Wonosobo ya jumbuke pasir ning kene. Nek cara wong Wonosobo le ngarani iki pasir brosot. Oh, Kene iki. ayo brosot ki Kulon Progo. Pasir ngendi? Pasir brosot. Nek ngendikane warga masyarakat kene, Iya. pesan dan kesannya sangat luar biasa. Ning sampean ya kudu matur nuwun lho, Mas. Ngapa? Jane wingi rak rencana ora nganggo bintang tamu. Ning terus para donatur kuwi utamane penambang pasir terus do urunan ngrawuhke Mas Widi Gareng nyatane pripun? Iki aku mau ya wis rada ndredeg aku ya. Lah pripun? Yoga 17 yuta. Upamane lho iki. Lah ya ming umpama. Umpama. Lah ya lah iki aku wis ndredeg ning jagong ning kono kan wis ndredeg Heeh. aku. Yoga 17 yuta. Ge aku piro? Ya iki mau tak aturke iki panjenengane sing nyumbangki para donatur sing do usaha pasir kuwi. Ya, Kesan dan pesan alhamdulillah, pripun, Pak. Mas? Panitiane jos. Heeh. Ngagem jangkep busana Busana gagrak Jawa. ngayuk Ngayogyakarta. Ngayogyakarta. Heeh. Dasare ngagem surjan batik ya to. Heeh. Batik iki artine badine sithik ngono dadi Atur kene iki ya nganu kok Mas, akeh pengusaha batik-batik lah kuwi. iya mula memanfaatkan UMKM sekitar. Betul. Warga masyarakat panitiane guyub rukun gumolong dadi siji piye carane awake dhewe iki cara paribasane teko wah wedang langsung Pak. Heeh. Buah-buahan ono gedang ono jeruk langsung. Heeh. Mas Gareng katuran dar jeng ngono. Warang aku jupuk gitu Pak. Heeh. Banget cikak cakut terginas terampile panitia. Ngurung tak pangan wis dilorot tak mau ya. Asem tenan aku. Heeh. Banget terampile. Banget terampile. Apa panitiane iki ngono ki lho Pak. Ah, iya. Monggo Mas Gareng dar nggih barang aku jupuk akeh kae mau ya to. Joke ono ndok ono kikil. Capcay. Terus sembarang tak jupuk kabeh mulih kok Pak. Kok Wonosobo iki 3 jam teko kene langsung madang baru urung dikapakono. Mas dasai Mas Gareng ya kono. Ning anu lho Mas, niki wae sing bapak-bapak panitia jane wis kuwatir kok wong. Piye Pak? Begitu aku masuk panggung, lah Mas Gareng kok dereng dugi. Ayo mbok menawa nek ora nyandang ngene iki mungkin ya ora prisa to. Nika sampun wonten nggih transi. Aku ki diarani yoga mau. Heeh. Ayo wong lumrah wong ya umur-umurane sak padha kanca-kanca. Parkir ngono ki. Pak, transit yoga-yoga wonten pundi? Wonten mriku. Yoga nggih ngono. Lho, urung ngerti aku. Iya. Layane ya ora apa-apa, ya ora apa-apa. Gayane. Wong karang jenengan wong pinten teng mriki? Nggih. Pun ping pinten? Kula ping sekawan iki. Lho, aku lho, Pak. Nggih. Pisan. Ayo mula panjenengan tak tepoke karo pepunden sanak kadang sekitar kene. Mbok Nggih. menawa biasane aku kan sok biasane ngentak rejo latihan sak kiwa tengen biasane kan sok nimbali aku. Lah iya. Sapa ngerti sesuk awak dhewe dadi sak paket. Nah, sak paket yoga 17 juta ya dagelan dipikirke, Pak. Lho, Sampeyan ki. Ya sesuk ki mbok menawa Heeh. wong karang rejeki wis pinesi dening Gusti. Nggih. Siji pati, loro jodoh, telu wahyu, papat Papat pakat, bebrati. 5 ngenteni metune nomor iki wis pinesi dening Gusti. aneh-aneh Mas. Ya ora, Pak. Alhamdulillah. Salam taklim kula konjuk Bapak Bupati, Bapak Lurah, Pak Kapanewon, Nggih. Pak Dinas Kundo Kabudayan, Kabudayan. Bapak Dukuh lan sedaya warga masyarakat wonten ing Mendira mriki. Alhamdulillah sampun ngawontenaken merti Merti dusun, dusun kok merti pedukuhan. merti pedukuhan diadakan setiap tahun. Setiap tahun. Alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah. Nanjake sing urunan 60.000. Loh, kok sampean iso tekan kono kok iso preso nek urunane 60.000? Ngerti aku. Ngerti aku. iki. Ah saka sok bocorane saka sapa? Nanjake 60.000 kuwi abot lho, Pak. Loh, Sing minangka dadi panitia ki berat, sampeyan ngerti apa ora? berarti pripun? Lho, duit 60.000 ki dilumpuki. Kok nek ana kurang-kurang iki piye carane?
Ah iya. Iya, terus ana donatur matur nuwun ugi kunjuk sedaya para donatur ingkang sampun paring pambiyantu. Muga-muga sak sampunipun merti dusun sedaya warga masyarakat Mendira mriki pun paringi kabagas kewarasan, kathah rezekinipun, panjang yuswa, berkah barokah samudayanipun. Mugi-mugi dados bumi Mendira ingkang teguh kokoh rahayu slamet. Amin. Wah, jan luar biasa lho. Piye begitu sampean tekan rak penggemar wah iki kejaba merti dusun utawi merti pedukuhan iki miras pantes Pak. Miras pantes napa? Miras pantes peresmian pos rondo menika alhamdulillah jadi Kaki nek ora kleru tilas kandang sapi ya Mas ning terus apa ki terus dimodifikasi ngawur wae. Ning anu lho Mas Gareng. Mas Gareng. Nabi peresmian pos rondo menika elok tenan. Jarang Pak, wayangan kok panggungnya bawero ombo kaya ngene. Tepuk tangan kagem warga masyarakat Mendira. Mongko iki panggungnya swadaya kene lho Mas. Kene iki Pak. Swadaya iki. Panggung iki. Panggung iki darbeke masyarakat kene. Ora bayaran. Lho, ayo iki mergo iki ya duweke kene dadi gotong royong. Kabeh teratak iki. Kabeh teratak. Saiki. Heeh. Apa ora luar biasa. Wis duwe teratak dhewe. Sesuk gawe dalan dhewe, wiyaga dhewe dadi rasa rasa ngundang dadi. Tur le salut ngene lho Mas. Apa, Mas Pak? Gareng, kene iki wis dadi ciri khas. Apa, Pak? Nek saben wayangan iki sing sepuh-sepuh iki le Undang. apa pengrawite durung do teko Pun ning sami sing kepareng sepuh-sepuh undangan wis do kepareng lenggah ning lenggahan. Ya. Tur ya tertib nganti gatekke wayang tekan jejer terbukti limbukan sing sepuh-sepuh ya isih padha lenggah. Luar biasa. Alhamdulillah. Lan ugi matur nuwun kunjuk Pak Kapolsek kalian Pak Dandramil ingkang sampun kepareng rawuh. Sedaya para punggawa kapamrentahan gitu Pak. Nggih. Bupati, Pak Bupati, Pak saking Pundo Kabudayan, Heeh. Pak Pak Camat. Joko Mursito mau ya rawuh. Nggih. Leres alhamdulillah berkah-berkah samudayanipun kompake rajamak-jamak. Beda nek karo Wonosobo, Pak. Bedane pripun nek Meh, Riko? guys. Wonosobo angger bar limbuan dar. Angger gorok-gorok sing nonton ming 7, sing 5 ngantuk. Dadi Nek kene iki wis ciri khas kok Mas. Sing sore iki tekan bar limbukan iki sing sepuh-sepuh lenggahan. Nek wis do kondur mengko terus penonton genti sing mlebu. wih, ngoten ya, Pak. Wis pokok luar biasa. Penonton wayang nonton yo menika. Tur sampeyan dugi mriki sing do dodolan lho kae sing do Ya sing dodolan ya muga-muga paringi laris. Iso kanggo murab-kapi tumrap kula wargane. Aku teko ngono sak deretan bakulan tok-tok. Wah, Oke. jadi mertandake yen rame, Pak. Nggih. Ya. Disengkuyung bakul-bakul. Ya. Bakul-bakul kok ora sing ngene jajan aku ya tak batin. Kok aku ki urung terkenal lho lagi Ah, sampean ora le dugi mriki pas ora nyandang gareng kok ya. Kudune sampean iku saka Wonosobo wis ping apan gareng. Dadi do ngerti. mudun ngono ya Mas. Lumayan, Pak. Kumpul Wah, jan ana biae kok pinter. Alhamdulillah kanca-kanca pengrawit yo sik enom, Sik dasare enom. yo ngudi mring kabudayan. Dasare iki racak iki do iso mayang kabeh. Mas. Wah, iso mayang kabeh. Sing gender menika. Sing genjar iki putrane Mas Jumbo. Mas Jani. Nah, Oh, dalah sing setake. nyaron kancaku kowe, Pak. Sapa? Sing nyaron menika Dek Wisnu. Oh iya kae dalang Wonosobo, kae nek mayang boleh dicoba mangkrisane nang YouTube persis karo Suwargi Sutono Hadisukito. Persis banget iki. Aku yo persis Kaya sapa? Ki Widianto. Widianto iki kulon praga kene lho. Ha iya. Lah iki bapak-bapake mau Mas namine sinten? Mas Widianto nggih. Ngerti. Oh, alas bocah kok jan. Wah, elok tenan ya piye to? Isih enom, bagus, pinter, cakrak. Cakrak. Kejaba sing ngedang iki. Yo le yo. Aja macem-macem kuwi sing tak pasrahi dadi pangesuwing kanca-kanca iki. 17 juta lho, Le. Kuwi ming tak ibaratke istilahe kok kowe. Ya muga-muga tenanan. Ah iya. Praketong dalange le kemut-kemut dadi alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah. Sampun kepareng rawuh kepareng suwan mriki Nggih. nyambung sedulur kalian warga masyarakat wonten ing Mendira. Nggih. Nganu Mas diselingi dhisik perkara mengko nembang joget mengko Siap. diselingi dhisik. Ning saiki sing penting ujube ya kuwi
apa nembang ning tembang sing ujube kirim donga. Aku mau saka omah ki apa kuwi perjalanan saka omah tekan kene kuwi ngangge tembang Asmarandana. Mendira ki hurufe ana pira? M E M N D I D R O R O. Ana 7. Iki nek dadekke tembang dadi Asmarandana. Sip. Ki geter. Mengko sampean ki yo dagelan multi talenta mengko yo iso ngartekke M ki apa, E ki apa ning saiki tak sering nganggo tembang sithik. Mbak Ani Dianawati, saiki tak turi ngancani Mas Gareng, diaturi sing klasik dhisik, tembang sing halus ujube donga. Monggo. Aku gawe Asmarandana mendira ayo. Ayo Mbak Ani supaya ngancani Mas Gareng surup surya wengine wis teka. Ayo kabeh melu. Kaya wong bingung. Dibagekke Mas Gareng. Sugeng dalu Mbak Ani. Wilujeng dalu, Dek Gareng. Ayo kudu trima diceluk Dik wae ya kuwi sak Mbak Ayumu kok ya. Isih enom. Iki termasuk salah satu anggota silat. Iya. Silat ki apa? Sinden Klaten. Oh iya ki asline saka Klaten. Mergo tak tak ngungumati sing klasik karo Mbak Nanda karo Mbak Ani Dianawati. Monggo Mbak Ani. Iki ngaturake Mbak Ani ben ngaturake aku mau ngangge tembang Asmarandana mendira. Ha iki saben sak larik mengko sing ngartekke ben panjenengane Mas Gareng Widi. Tak wiwiti saka mendira kuwi saka huruf M. Dindingane le sanga najirul lumo nano nano Manunggalan golong giling. manunggal golong lan gilik tekse piye Mas Gareng? Bersatu. Bersatu piye? Bajute piye? Yo bersatu. Wah iya, intine bersatu ngono. Yo manunggal golong giling ya intine iki bersatu, Pak. Ya, terus bar M terus E. Ewa gedin mereti desa. Ya, terjemahannya Mas Gareng. Mempunyai hajat merti desa. Heeh. B iki. Terus bar E terus N. Nanggap wayang saranane. Ya. Artinya Sebagai sarana nanggap wayang. wah kaya deklamasi. Terus bar apa? Bar N terus D. Jalange sing kena dinyam. Ayo terjemahane. Dalangnya Bisa. yang kena tinyang. Bisa dinego. Bisa dinego Ditawan. melalui Shopify. Ya, terus bar D terus I. Engkang sami jinangka Ya. Yang diharapkan. Betul. Kok mengecendak toh? Cendak manut nggonaku no nggonaku. Saiki kari rong huruf R. Remaket guyub lan
rukun Melekat dan guyub rukun. Kali huruf A kan dhewe. angajab tias bagya mulya Angel iki artine piye iki? Ayo. Semoga yang diharapkan bahagia dan mulia. Wah, tetep bisa ya. Nah, iki mau Asmarandana mendira 7 huruf dadi Asmarandana. Sampeyan iki ya dagelan cerdas. Iki mau mendira versiku. Sampeyan saiki genti ngartekke mendira versine Gareng. Kawitan saka huruf M. Mbok Kang Sinan sike, Pak. Oh, dagelan cerdas kok. M. M iki manunggaling rasa, Pak. Warga masyarakat wonten ing Mendira ora mbedake enom tuwa, gedhe cilik, sugih lan ora sugih. Ning kabeh manunggal tetunggalan dadi siji, guyub rukun kuwi gaman sing paling ampuh. Wah, luar biasa. Iki sing maune kan Mas Gareng ning kene sing Jawara nak penambang pasir. Wah, Gareng kok apik tak tambane iso. Tak apa? Mbok menawa lho. M. Terus E. Kuwi embang rasa, Pak. Dadi rasane warga masyarakat iki apa? Ora liya kejaba siji gedhekke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa, wayang kulit kang dadi saranane. N. Nata ati nata batin ben supayane yen lumaku kuwi ora sasar susur. Wah, elok tenan. Tekes ka apa ya ku ya, Dan? Ngono lho. D. Kuwi dengan ini muga-muga warga masyarakat kene didebehke saking rubeda dicerake rezekine. Wah, amin. Mendira DI. Kuwi imbang, Pak. Ing antarane kabudayan lan agama kuwi imbang. Kanthi nek warga masyarakat wonten ing Mendira menika agamane ya jos, budayane ya ora dilalekke. Contone lho, contoh agama lho ya. Contoh agama, angger kok jam 3 sore kae warga masyarakat Mendira krungu adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar, langsung budal. Ning sawah. Budal ning sawah nyelukke kancane iki wis mong asar ayo padha sembahyang. Betul. Nek contone budaya ya iki, warga masyarakat wonten ing Mendira iki ngurip-urip kabudayan ya to, awake dhewe sing nguri-uri kabudayan. Wah, luar biasa. Mula ya bener pengendikane bapak-bapak nek ngersake bintang tamu ki rasa dadak nganggo pasangan. Cukup Mas Gareng wae rasa dadak nggo pasangan misale dipasang karo Tatin, pasang karo Mbak Rini, cukup Gareng tok wis gayeng. Jangan percaya ora langsung pokean duit. Ayo saiki tekan R. R meneh ta iki? R. R. Apa? Ayo apa? Apa aku ta? R. R kuwi rumaket ing paseduluran. Kejaba gedhekke rasa syukur ning iki sebagai ajang silaturahmi ngraketke paseduluran sing biasane iki ning luar kota, sing biasane iki do lunga-lunga ning iki bersatu padu padha ngumpul nggatekke ringgit purwa tirakatan nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa mugi-mugi Mendira tebih saking Jlenteng Anak Son. Wah, jan luar biasa. Padha ngumpul ana wayangan kene ngumpul do silaturahmi, Pak. Apa meneh? Akar dhewe bar R terus A Mendira. Oh. Heeh. Oh ya. Oh ya kena A ya kena. Oh, iki obah, Pak. Heeh. Obah. Warga masyarakat ini obah. Sing pasir ya golek pasir. Sing dadi guru sing jos. Sing sembarang apa wae pokok obah kanggone mencukupi rumah tangga. Yen wis turah-turah ya iki nggo gelar wayangan urun 60.000. Wah, jane lok tenan. Ayo diselingi iki mau wis Asmarandana wis tibake ning anu langgam kadung tersana ya, Mbak ya. Ya, mengko ben sing ngendang Jaipong ki nyambut gawe nek rampung langgam engko dangdut ning tipis-tipis. Ya, bar iki lagi ngenalke sinden sing nom-nom sing cantik-cantik. Cantik-cantik ya. Dan iki sih SMP iki. Oh iya. Mengko sabar le ngenalke. Aku wis ora sabar. Mengko sik le ngenalke. Ayo Mbak Ani, lamat katon wis tejane teja sulaksana.
Tejane Brahmana Raja. Aku yo dadi melu edan nek dagelane gareng. Iya. Iya Bune. Kok Bune. Amat wis katon tejane yen mbah brengkatan mencereng aduh wiregane sinawangtan yen bisa Iya. Gamelane ya penak. Nggone sapa iki? Nggone Mbah Barjo Waja pas nggon Bangjo apa kae Bangjo Waja Wetan Hotel Purasan apa Wetan Hotel ngendi kae? Lali aku. Rosin ya. Hotel Parangkusumo. Kae lho ndungkelan ngetan kae rak. Terus ana dalan Parangtritis, kae wetane kae Nah, Bangjo Waja kae. Ya iya mula iki gamelan ora ming iki tok. Heeh. Duwe pirang set, Mbah? Kok didol. Iki pokoke dagangan. Pokoke nek sing arep ngersake gamelan iki 400 juta, nek sak wayange 600 juta. Lah engko nek liwat aku iki tak nehke Mbah Barjo 500 sing 100 rak dadi tekku. Mula tak nggo terus iki ora nding. Jane wayangan apa arepe promosi ya? Ayo karo kon promosi saiki kok ya. Ah iya. Iya Aku ning yo entuk 50 kebiare ya Mbah. oleh. Yuk nano. Pacaane sarwa asli jebah titku tansah Ayo jaiponge nyambut gawe.
Ganawati ya. Nah, Ya, nah, saiki sing tok tunggu-tunggu tak kasih kesempatan nepungke karo sinden-sinden sak bare Mbak Ani iki. sinden urut saka tik ya. Ya, kenalke dhewe. Sing iki ya, Pak ya. Iya. Langsung jemeneng po. Dikenalke. Tok kenalke dhisik. Oh, kenalke dhisik ya. Nah. Iki sing andenge Mbak Ani monggo. Ya ditakoni. Naminipun sinten? Kula Kenny, Mas. Oh, Kenny ais tau bareng, Mak. Kelingan nang ndi? Kelingan ning gone Pak Juwuh Nandar. Oh, nang Pundong. Jenenge ketoke rada dawa. Sapa, Pak? Ha ditakoni, komite Sinten namine, sapa? Nak? Kenny Handaruning. Handaruning. Kenny Handaruning. Tanggoku ya ana bocah kembar, Pak. Pripun? Adine Kenny ning kakange kuwi lho sing ora. Ah kakane sapa terusan? Jilah dadi Beda dadine. nek kon nyeluk wong loro ki waduh. Isih takoni isih sekolah apa nganu? Ayo, terus sekolah no. Sekolah SMKI. Ke leres. Wah, SMKI kelas pinten? Kalih. Kelas loro, Pak. Oh, Wah, kelas loro loro. kok cilike kaya ngono tak gedheke kuwi. Kowe kira macem-macem iki manten anyar lho. Oh, iya streaming ya iki ya. Waduh. Oh iya iki di streaming lu mantal channel apa ya? Lali Arjuna channel karo. Skip ya iki skip. Nah, iki. Ayo iki Mbak Kenny Mbak Kenny saking Pundong. Pundong. Iki sing request panjenengane Pak Diman. Pak Jiman sing bendara. Wong wingi nang Kali Wiru wingi mirsani sesuk sindene sing enom sing Mbak Kenny niku nak saged. Oh ya, sak omong karo Galih tak kon jawab Sip. Galih. Mbak Kenny. Andinge. Heeh. Naminipun sinten, Mbak? Kula Bella. Bella. Nggih. Pidalem saking Aslinipun Jepara. wah Jepara. Jos. Piye Jos piye? Pe. Ayo Jepara iki lho, Pak. Ukir. Oh, kirane. Aku supitku ning Jepara lho, Pak. Maksudnya diukir ngono apa piye? Ukir, Pak barang tangan ngomah kok lho nyeprok koyo ngene dene iki. Wes tidak sesuai. Jepara kok iso tekan kene iki lho. Jepara kok saged dugi mriki. Sekolah, Mas. Oh, sekolah. Nggih. SMKI no. Nggih. Jurusan Karawitan. karawitan kowe berarti iso gamel barang ya. Gede-gede. Dila. Apa Kenny? Kula karawitan ugi. Karawitan. Nggih. Ah iya. Wah, aku kok dadi barang tanggoku ki Dila terus adine ki jenenge Kenny. Nah, namine sinten? Bella. Bella. Bella sapa? Bella Sukma. Oh, Bella Sukma. Ya, saking Jepara kelas Saking loro. Jepara kelas loro. Andinge. Kula laras, Mas. Ora rasa yang di dalam hanya bunyi. Mbok dicerake Mike ngono lho. Nggih. Mike ya. Namine sinten? Kula laras. Oh, Laras pidalem saking Moyu dan Sleman. Moyu dan Sleman. Ki sekolah no? Nembe lulus. Nembe lulus SMKI. Nggih. Oh, isin, Pak. Wong ngene iki isin. Oh iya, karena ya isih bocah kok ya. Ah, masih fresh. Durung kelepetan jelanteng kanak fon. Andinge. Naminipun sinten, Dik? Cek kula Saras. Saras. Pidalem saking Delingo. Delingo. Tesih sekolah. Tesih. Apa? TK anakku iki. Ya kuwi wis gedhe. Kurang paut. Paut-paut apa kuwi anake wis 3 e padha. Ya saya sekolah. Ketoke ayu menik-menik cindile wis 3 e kuwi. Sing paut ki anake. Lah sing siji Laras, sing siji Saras. Andinge. Oh, Dik Nanda. Nah, kae rasa tepungke wong kae iki ya, Bu nang kene Nanda. dinggo sesepuh. Kae lenggahe saiki ning Sentolo, garwane ya dalang, panjenengane kadangku sepuh Mas Joko kae ya lenggah nang gurune Mbah Parjo kae. Bu Nanda. Bekti kula kunjuk.
Mas Gareng, niki minangkani pamundutan Nggih. ana sing ngersake saking endi iki? Tulisan zaman biyen nih. Saking Ki Sumiran. Nggih. Oh, saking Ki Sumiran Sumur Wuling Gulurejo nyuwun lelagon langgam Sesideman. Jajal Mbak Keni. Sesideman iki. Wah, sik Pak. Mas jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Mah koyo Gatot Sujarno ora melu ning. Ya beda ya Le Batin nek sampean ki batine iki Gatot Sujarno aku batin Ganes iki malah. Ganes anake Mas Tono. Ayo Mbak Keni ngancani Mas Gareng ngajar kendel. Iki ngesake lagon Sesideman kepareng nyawer 100.000. Lumayan. Ngagem bawa napa mboten? Ya ngangge karo jagal suarane. Iya. Mbak Keni. Jumeneng. Naik. Sing kendel wae pokoke nderek bapak ki sing kendel mumpung dikancani karo Mas Gareng. Kabeh kok bapak Lih, kabeh. lah ya bener to sik asa anak-anakku kabeh Lah padake. iya iki yo sak kakang adike dulu kabeh. Ah iya. Yo Iki ada Dek Yoga monggo. Monggo Sesideman dibawani no. sing kendel wae no. Kendel. Nggih, Pak. Lah ngono kuwi lho sing kendel wae ya ben nembang ya menghayati ya penuh ekspresi ngene lho karo mesem-mesem. Ning aja mesem terus ndak edan. Iya. Ya ben di mirengke karo sing sepo-sepo. Kitane. Sabar, Mas. Iya. Oh sabar ya kudu sabar nek karo saya. Iya. Ser. Nano. Wiwitane Bagaimana menurut Anda suaranya? Jos, Pak. Heeh. ngapusi. Penuh dengan ekspresi. Jadi nek umpama nembang iki karo Nah, ya sing dimaksud ekspresi kaya Mas Gareng. ngono lho. Nek syukur bage iso wiwitane anderek sang peki. Pekek kok ngene iki piye mergane? Ayo mbok ngerti iki. Berekspresi. Ya. Anderek sang peki. Priya bagus kang olah budaya. Wah. ION iki kudu genah, Pak. Nah, iya, artikulasi. Artikulasi budaya. Ning bakal ya sinden dadi kuwi nek ndelok suarane karo powere iki. Apa meneh tak latih aku mesti jadi no. Latih apa? Oh ya. Maksudnya nek nglatih dadak tok jak nang Wonosobo kono. Ah iya ta ya. Sowan menyang kutha gedhe. Ha iki sih rada lugu Mas Gareng. Tok contoni nek supaya ora lugu kepiye sing kok kene iki. Ngono, ngono. Niru Mas Aku Gareng kae. aku dosen. Heeh. Sowan menyang kutha gedhe. Omongan perumung. Ngeluk. Engkok. Narana. Bendera terus nyung-yung selendang kuning kang saking Apa-apa nok tak ulur terus sesuai suara ya tekan goneng Quran. Lanjut, Pak. Kan saking bukit.
Golek nemen kok endi? Nemen kene nemen nang ndi? Ra kecekel. Swara Swara kurang pramana ning wasis ngrum Suara gede ya cetha ngono kok ya. anteng wong nyindir iki anteng. Aku ngrung marang bendara. ngrum marang bendara sang Tiahayu pinter Pijer. Lah, pijer ngincangake alis Ya. Nek iki, Pak, nek iki Pripun? nyinden to, iki sikile kudu dingene, Pak. Mergane. Ben supaya metit ki nyandang. Oh. Nek ngene alis. Saradane kudu ngono kuwi to. Iya. Ya. Ayo tendange karo balungane siap nen. Siap. Nah. Ya. terus tresno sesideman Hae. Lalalala. Oh. Lalalala. Oh. luweh becik patenana timbang perpisahan lipat Ketegelan. Tandung. Gertandeng. Dulu tak gendang. Si waraga neng Uripana
Keni. Wah, wingi dek nang Pundongan juga isih rada kaku bareng jejer Mas Gareng saiki juga teh wis luwes Nggih ngono kok. sampun luwes. Heeh. Wah, jan. Sampun luwes. Piye? Injih sampun luwes. Wah, ya mula kok ya direquest karo Pak Jiman. Sesuk Mbak Keni nek iso mbok diaturi. Sing matur nuwun Pak Jiman. Heeh. Piyane temu. Heeh. Iki Sapa ngerti sesuk lho? gedene, Pak. Pripun? Sip. Kok iso muni sip? Luwes, Pak. Ya matur nuwun Mbak Keni. Mbak Keni matur Ya, suwun. aku kok gumun karo Mas Gareng. Gumun piye? Kok jogete ya iso persis karo kendang. Kowe kuwi aja ngino karo Mas Gareng. Mas Gareng ki mula joget ya luwes, mergo panjenengan iki ya iso nabuh ya apik. Ora ngandel? Piye? Jajal apa piye? Coba saiki Mas Gareng coba nyandak sing kira-kira disenengi instrumen ki apa? Coba ngendang. Kendang aku. Ah iya, heeh. Wah, kuwi nek ora ngedang ora. Ah iya, heeh. Trimo ora mangkat. Tenan tak buktekke coba. Nek ora kepepet. Nen sewu nggih Ndara Wiyaga nggih. Nen sewu, nen sewu. Wah, jan. Jan. Nen sewu Jalang Awan nggih. Jalan kawan. Leng ngendang ngiwa apa nengen? Nengen. Wah, nengen. Banyumasan sik. Weh lah. Banyumas prege. Anjuk prege Dik Wisnu Januar. Heeh. Piye? Arep ngendang apa iringane apa? Yo Srepek manut. apa-apa? Nek ana ya wakuncar, Pak. Dadi Oh, ya anu. srepek yo iya. Oh ya, srepek sanga. Ngono. Ya. Saya Mas kali. Ya, coba. Wah, elok tenan. Wah, elok tenan. Wah, jan. Wah, ya muni tangane. Ah, piye kok dora manut ki piye? Banter ya. Urung suwuk, tok suara gelem ayo. Dar kowe. Mumet kowe seseke. Duh, dadah, Wah, iki ana pengendang mumet iki. Biasane seseke ora gelem bareng diseseke dikendokke ora gelem. Wah, ning luar biasa. Kendanganmu jan trampil janan. Terampil aku anake iki geter PB ya. Wah, iki mau instrumen kendang. Nek kendang iki ora kendang batangan. Nek kendang jaipong coba. Peh. Jaipong. Ah iya. Mas. Jan elok tenan. Dan sewu Ndara Wiyaga. Wah, aku nom-noman kene seneng aku wae. Nah, iya. Iki mang kena kok ming siji kowe ngadep siji. Kowe yang nyambut gawe iki. Kuwi kethok kuwi. Ya. Ya apa-apa kok iso lho. Jaipong ya. Heeh. Apa Pak iki Pak kira-kira Pak? Apa biasanya apa? Yo eling-eling. Oh ya, eling-eling menyuruh Mas. Eling-eling wong tergiling mangan beling. Sik ya, nan sewu Mas. Iki jenengan sing Jaipong iki. Oh, ampun kadol lho niki nggih kendange. Heeh. Eling-eling bukane saron ta berarti? Iya to. Heeh.
Bukane nanam maluro Rama lumanem cineng ngono ya. Ora mesti. Ha piye? Nek cara wala sabogonmu piye? Ayo ngono kuwi. Ora mata coba dibukani saron Mas, kaya ngopo gendang jaipong kaya. Nanam maluro. Ya Bu. Bocah apa ya kok apa-apa apik iki lho. Iya, aku iki aja kok kuwi lah kuwi iki sindengan talu kae disindeni wae iso kok kuwi iki. Pak. Piye? Mimiti sinden ning pradangge ramane dewi kene sicarane. Sik. Aku dadi penasaran kok ya iso nyuara wedok bareng jebule. Sakit. Songo Mas, songake Mas. Coba saiki ulur kambang. Ayo. Asalae mau nyuara wedok. Nanone ning wedok lho. Selembar wae Mas. Ya kemayu ngono kuwi. Injis. Ah berarti lungguh dingklek. Nah, ngono kuwi. Iki ada sajen ya.
Pangapunten Mak Dalang. Heeh. Jan ya kemayu ya, Jan. Heeh. Pangapunten, Ji. Heeh. Derek gladi. Heeh. Ah, Mambure Makson sas iki, Mas. Pangapunten Pak Dalang. heeh. Mboten napa-napa Bu Rupiah. Nggih. Menika sinden saking Wonosobo. Saking Wonosobo. Injis. Mbok Cobi kula nyuwun dipun paringana jineman luwer kambang. Ular. Uler nggih, heeh. Ular jaran jukul atos. Slendro mawon. Ya slendro kan mau slendro kok ya. Kemayune. Ayo lanang dadi wedok kok ya. Beladekan pinten-pinten dinten. Saking larise. Injis. Heeh. Lah niki kan mboten tak dikluwerke sampeyan ngrang. Wong urip ning Mongko nek sing wis-wis ki sinden ki anteng lho kok kok nolah-noleh karo ngampet swara berarti ya. Sing isor ki matus ngono anggur nada dhuwur sampean. Kejepit sih. Hati-hati lho iki swara dhuwur lho iki. Iya. Heeh. Dani. Ding. Yo aku ora budek. Sing geder perang diring-ring. Aku ki galak, Pak. Heeh. Tapi nek karo dalang yo imane, Mas. Wah, jan. Heeh. Pak Geter. Heeh, piye wah. Umpama aku dadi bojo dalang ya. Heeh. Wah, gedene, Mas. Sing gedhe apane? Cempolone. Oh, iki to. Heeh. Gon sampean kok gedhi kaya ngono ngarepe gedhi kaya ya abuh. Wah, jan. Sindene jan temapuk iki. Kemeplak. Neno. Pipis ane. Sungai. Sing teke. Udah. Wah, kancane swara dhuwur kok ya. Lemon,
Dengar. Dengar. Jan luar biasa. Sinjana kemayune jan. Ning elok tenan. Aku denger-denger kan, Bapak apik Ibu. heeh pripun? Tambahi. Oh iya, tenang kowe to. Ayo iki mau ular kambang ngendang apik aja meneh kok gending Jawa. Lah adrane apik kok iki. Pak. Pripun, Pak? Pak. Aja kok ular kambang hadroh kowe apik kok iki. Iki ganti kostum ceritane, heeh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli. Hop hop. Pripun? Ki acara apa iki? Acara apa? Ayo mingat jajal kantiasan sampeyan iki lho. Aku nganti plek-pleket. Sampun dipanggih. Heeh, wah jan apa-apa kok apik iki lho. Ya. Mayang ya apik. Nek mayang aja ndak ngesur pasaranku semelana. Ha iki mayang ya ceklane apik, nek suluk ya apik padake. Ki Widianto lho. Cara coba, Mas. Coba. Odo-odo. Apa? 6 iki lho. Ya 6, heeh. 6 ya iki 6. Heeh. Tang samar pamaring saksma. Sinaksmaya. Nek jalan aja kemayu ngono kuwi. Sinaksmaya winahya ing sepi. Sumimpen dalanging kalbu pambukaning werana. Taralenan saking liyep layaping ngaluyep. Wah, jan elok tenan kok. Iki nek cara yojo. Cara yojo. Beda nek cara Solo. Cara Solo piye? Kantane kang sekar gedung Karo nyelon kayon. Nah, lawan kembang menur kang esmu arum pinor lan moyot-yotan kadikusuma mengembar harum aja turu sore kaki gong ana suarane gong. demong ngangleng jagat nyangking bokor kencanane isine donga tatulah sandang kalawan pangan yaiku bagianipun Wah, jan luar biasa. Banyumas iso, Pak. Nak Banyumas piye? Banyumas. Heeh. leng-leng ramyaninggang sasangke wayaknya kang lagya su Kemayu ngono kuwi to. ula ulin awala cilik padane langsa sendang panganti korange Wis. Ah kanca-kanca tak pancing kok ya. awala cilik padane langsa sendang panganti korange Wis. Iki mah kaya iki ya, kaya apa? Jenenge bengilun apa nek cara kene iki ya, Pak? Sing ngene-ngene iki.
Sing ngene iki jenenge apa? Angguk. Heeh. Sip. Jarem-jarem manis. Rame temen iki, Mas. Mingkar mingkuring ukara akarana karenan martisiwi sinembung resmine kita sinoba sinokarta mereka tarta pakartining ilmu luhur kanggo mrapning tanah Jawa agama agame Iki kanca-kanca karo sinden merasa diribut tenan sampeyan iki jan. rojak nanas rojake wong dipeni Tiwas. Wah, alah jan. Bayarane iki pira kok mempengi kaya ngene. rojak nanas rojake wong dipeni Tiwas. Wis ya, Pak ya. Ya. Mesake nek dipleter. Sinden liyane, Mas. Nggih, Pak nggih. Apa? Nanjake sindene iki. Ya. Ayo, Mbak. Loro Bila. sisan, Mbak Saras karo Mbak Bila. Nah. Wis, Pak goyo ngene kok golek duit ya, Pak. Ayo. Bot-bote tekan omah ditakoni. Mongko ora tak amplopi wong tak transferke bojone ayo wis. Monggo masuk dana kenakalan. Apa Mbak Bila karo sing anu jajare Mbak Laras Laras. Nah, monggo. Nek Saras karo Mbak Ani, Mbak Dia apa Mbak Nanda kan wis kulino weruh. Mbak Bella. Sing wajah baru. Wajah baru Mbak Bella karo Laras. wah, ini ada wajah ke Arab-Araban, Mbak. Mbak Bella ini. Kok iso ngarani ngono kuwi? Anak-anaknu. Amin. Amin. HP tenan iki. Pelok pelok, Mas. pelok. Pelok 6. Mbak Laras kali Mbak Bella bawa lali janjine bisa, Mbak? Dino Minggu. Ngono kae. Dino Minggu. Derek. Oh nek durung. Tak tungder. Apa nganu Kang Sen karo Mas Gareng lagu arep ngatur lagu apa wong kira ana pamundutan iki? Lagu apa, Nok? Sing kira-kira ke apal. Apa? Kang Sense Oh, apa? enggak Mas, anu Tanjung Gunung monggo. Tanjung Gunung yon-yon ya digoyon-yon ya. Apa? Tom, anu sing anu wae, Nok. Apa ya? Lali janjine oke, lali janjine. Lali Oke. janjine mon Mas, lali janjine mon. Oh, lali janjine rasa ku bawa ora apa-apa. Sanggo bawa Langsung wae. Tumblak tumpak. Ayo. Kanca-kanca. Teponge lho. Oh ya siap koplo, Pak. Wah. Aku lho bendina ngoplo tadi. asik-asik
ya nak ya. Ya. Suwun ya nak ya. Kreasine kanca-kanca pengrawit ya werna-werna kodane suwuke. Nah, Jem-jemane ya kreatif. Heeh. To, Pak. Ya, Mas Gareng iki ana pamundutan. Napa, Pak? Tak wacakne. Oh, ana sing ngersake gubuk asmara. Oh, nggih sing pundi Pak niki? Oh, Mbak Saras. Matur Mas, suwun nggih, Mas. Mbak. Gubuk asmara. Ayo Mbak Saras genti, Mbak Saras. Ben duet karo Mas Gareng. Nah, Gubuk asmara. gubuk asmara. Joget nggih, Mbah. Mbah arepe Ya. joget. Ya meso ngaran. Meso ngarani Mbak Saras. Dalam Saraswati. Cap orang tua. Pak Suryono. HS. Oh, Hadi Suryono, Ayo. Hadi Sugito. Tenan. Anu, Mbak Saras. HS. Sumangga wedal so panggenan kula aturaken. Nah, Nggih, joget nggih, Mbah. Joget boleh asal Apa, tidak senggol. Boleh, enggak Ya, boleh joget, kalau ya. nyenggol. Joget boleh tapi asal jangan senggol. Oke. Rasa senggol-senggolan. Oh, salaman pareng. Anak salaman ra apa-apa. Nggih. Iya. Lajengan top. Oh, dibawani, Pak. Ya dibawani nak. Neno. Nyingkar nyingkur. Pak Jiman kae ngendika apa diceraki Mas Gareng? Oke. Pripun? Monggo, Mbah. Monggo. Mas Gareng tengah, Mas Gareng tengah. Oh, Mas Gareng. Sip, Mbah. Beres. Jangan. Apa sih? Ayo. Nama saya Widi. Widiastuti. Mau Widianto saiki Ini ki Widiastuti. Ayo diceluk. Oh iya. Iya. Heeh. Waduh. Tengah. Tengah memang yang paling enak, Pak. Iso ngarani ya. Ya. Ulun jarwani, Ingkar nyingkur. Tenang weh. Tak amanke nok rono meneh nok. Ya. Nah, hop. Wah, Lingsang yen keh mutan Yo mesti. lelampahan kang Yo. Ya. Tresno tulus nadyanengku bekas lara. Ya, joget lho, Mbak. Joget nggih. Oke. Ayo nyawar 100 ya rugi le nyawar 100 nek ra joget. Dangdut langsung ben rame yo. Wis nganu iki wis wengi yo langsung dangdut. Ayo. Tumblak tumpak. Ayo. Ayo.
Elok tenan semangate. Semangate elok. Wah. Piye, Pak? Nah. Oh, dompet wae badhe kresek. Sip. Wah, dompete diwadahi plastik ngantian. Oh. Oh, ndak ilang. Wah, isine BPJS. Ayo. Pira, Mbah? Ya ben rata. Ya. Lah saiki lagu apa kuwi sing Caping gunung, caping. Oh ya, kur wae, kur wae. Ayo. Ayo diparingi caping gunung. Nah, tampani to. Ah. Loh, Oh, ngersake caping gunung. Ah, ya. Jarwani, Ger. Ini nyanu lho, Mbah. Niki di. Wah. lah. Jane kowe iki ra pasti gocel mic wae. Ngene no. Piye iki ngatasi? Pak Son, datasi iki Pak Son. Oh, anu Mas, kabele nggon Mas Gareng kae pedhotke, Mas. Kudu aku sing medhotke wae. Ya, Nak. Nek saiki dibawani Mas Gareng. Oh, wis iki nyono. Oh, ya langsung. Oh, langsung bae. Ya. Ning anu lho, Mbah, iki pokoke dienggo lagu penutup ndak lakone ora jebul. Oh, siap. Heeh. Ulang aku jaga malam. Langsung bae, Mbak. Neno terang tak juplang. Tublak.
Nano terang tak doblang jus Tak kendel gendang. ya nak yo Ulun jarwani caping gunung, Ger. Oh. Nek cepat berjuang wah hebat wis nggih matur nuwun nggih Mbah nggih Nggih, Mbah, suwun nggih, Mbah nggih. Mas Gareng Nun. jane iki ya isih ana pamundutan ning ya sing penting diwacake saka ngendi angkringan Pak Leo hadir nyuwun lagon geblek wates menawi wonten wekdalipun mangke badhe nyumbang lagu jam 12 ning gandeng ya kawengku wektu dadi ya sing seneng lakon ya dicaosi sing seneng lelagon ya dicaosi dadi ya sithik edang kabeh ya ben rata karang ya ngomong wong pirang-pirang ki angel ya padake Ya nggih, ben supaya kabeh iki kecandak. Bakenipun sedaya lepat pangapunten. Nggih. Warga masyarakat Mandira tansah manggih bagya mulya dados bumi kang gempari pahla jinawi, kathah rejekinipun manggih bagas warasan. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet ingkang sami mirsani. Rahayu kang sami nggih, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Heeh, iki pirang-pirang anu karo awak dhewe Mas Gareng. Ya. Sesuk tanggal 6 ya karo awak dhewe, tanggal 12 ya karo awak dhewe. Heeh. Lah tanggal 15 malam suro. Sesuk malam suro tanggal 15 nang Kutan Kidul kono bintang tamune Mbak Ciblek sesuk. Heeh. Ya, matur nuwun Mas Gareng mbok bilih kundur nderekke sugeng ya. Ayo Nak. Kaya sing dadi aturku mau sing jenenge penonton wayang ki werna-werna ana sing rawuh ki do seneng gatekke lakone kaya ngapa wejangane kaya ngapa rembuke kaya ngapa dramatike kaya ngapa sanggite ana meneh sing rawuh ki mung do arep seneng mresani gumelaring wayang gamelan gumelaring kanca pradangga karo kanca-kanca sinden ana meneh sing rawuh ning arep seneng lelagon ning kabeh ya diratani ya nek ngono ayo sawetara mengko seneng-seneng bajutke ning gara-gara awak dhewe saiki mbajutke lagu dhisik ya wis tak derekke Pak ujare wong lelamisan ucape tan tulus
tan tulus ing ati jaba putih jero kuning yen kembang kembang sembojo wong alim alim pulasan oh sinigek semanten ingkang nutuk suka parisuka